Lara-larane wong lara aja ngenyek ngono kuwi. Wong kene gayange macul mesti beda. Ora kaya tininggal sinden wong maneh. Senajan rapati ayu aja lorati nanging kebacut tresno ora ayu sing penting kan tresno. Apa sliramu tega marang aku iki yen kowe arep golek liya aku bakal nandang bronto. Sing nandang bronto iki pok kene pok. Yen kelingan mring sliramu aduh kaya rindu jet hatiku yen siang tansah katon malelo dalu datan bisa nendro ayo di bunga susah dilakon
dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang manggu nganti lingsir srengenge sing nom